Rajurit kono pada dibelake rajurit as Guntur kakar Sulmapah foto-foto sih yuk. Nah, monggo foto-foto dulu ya. Selawe aku bisa foto ya. Cewek atau penonton sarekoni ora foto dulu. Kowe biyen foto kondak kowe. Atau mungkin tamu-tamu undangan ya yang mau foto monggo, atau YouTuber. YouTuber. Ora foto karo sekal lho ya. Rasamu kok dingin hari ini. YouTuber perasaannya kok semuanya dingin, ndak mau foto sama YouTuber. Janjin riko sing arep nglareni, janjin riko nyenengno ati
ingsun Lah kok Edi wis setelan, Ed? siji nono maning opo maki enget nang janjine mula lambe sing ana belunge koriko kari gampang gawe janji saikine lopot ambi omonge kadang janji kudu ditepati andi rasa rumangsa neriko bolak balik isun kari dilarani jo salah no kadung sun wis ngeliyo kadung sun wis sing kuyat sun wis sing kuyat masa ta sing loro ati nang ngarepan mata nyanding wong liya priye ati kaya urip iki kaya kasiksa janji neriko sing arep marani janji neriko nyenangno atini sun tetep siji nono maneh opo make inget nang janjine kula lambe sing ana belunge kok riko kari gampang gawe janji saikine lopot ambi omonge kadung janji kudu ditepati andi rasa rumangsa neriko bolak balik isun kari dilarani Bukan kok setel mentaro kendange iki lho iso pel-pelan iki. Nah, ya. Angel lho iki. Sun wis Nggih. ngeliyo Lor. mergo Lor, lor. Hey. kuya sun wis Cok, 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 cok. Yeah. Tas. moso ta sing loro ati nang ngarepan mata nyanding wong liya priye ati kaya urip iki kaya kasiksa masa ta sing loro ati nang ngarepan mata nyanding wong liya priye ati kaya urip iki kaya kasiksa Yo. Ras. Loh. Ya anake wong lho, anake wong lho. Oh. Loh. Sing gawe untran-untran. Saya regen, saya serem ora kaya dina iki. Loh. Pangejawantaning kekuwataning jagat ana kadimun.
Gede dhuwur. Anjing gelek pindhane Giri Pawaka kang mangalat. Ana buta gede dhuwur turunan Cina kulit putih tanpa cacat. Ora kaya Bruno. Iki lho. Bocah kok kuning kaya ngene iki. Wah, Bruno lho, Nek. Ayo, yen to kowe sumbar karo buta liya sumbar-sumbaro ning karepe Bruno. Nyumbari Bruno padha karo bakal onga-onga. Lawang neraka dina iki. Wah. Yuk. Setak yuk. Yo. La. Eta. Iya. No. Loh, lakon iki lho. Ayo. Wes, bocor bongko kowe. Iki. Ayo. Undet wis maju lho bocah. Lho. Yo. Aja mlayu. Lek iki lho sungkan asli, Pak. Kaose dicepot. Ya asli. Oh, ora pate asli we. Putus. As. Itu karo kundet. Lah, edian kaya ngono lho, Pak. Yo, wah. Ora iso bayangne, Pak. Wih. Cemedhor pecute ora dirasa iki lho. Lho ana tatune kundet iki lho. Tatune kundet iki lho. Wah, gambar cacing. Ya. Kundet iki lho wong jujur, kecut ora apa-apa. Lah. Ora gresik kundet lho. Biasane latihane stasiun sepur tabrakne sepur trimo gur pecut le. Lah. Ora gresik hebat. Loh. Ayo tepuk tangan serame iki lho. Mas Yogi edian. Uyuh lah kok pecutane koyo ngono. Aduh. Lan sik dijugone dat. Lan katisu ki nyawer Mas. Mas Yoga iki, Mas Yogi katisu nyawer tenan. Yo. Lah iki Mbak Desi. Walang keke omone kali baru Marlan, MC walang keke Marlan ya. Asu jembleng. Ayo, ngene Mbak. Lihat. Mbak Desi pecutane ngeri tenan iki. Nah. Bayangno ketika itu Mas Yogi dodake selingkuh, pecutmu dibayar, Mbak. Lan. Oh. Lan. Wah, terima kasih. Lah. Oh, wakilnya Putri, ya Bun. Yes. Oke Putri orang ngalih hatiku si Anes. Lah lebih, aku jadi doakan lo Put, ya. Iya. Wes sama ngono. Kertu joker. Iya hebat. Lho. Kamu kok gede pecute kok rusak ya, Di? Wah, hati-hati lek di bojo kaya iki, Trang. Akeh. Lho lah iya tenan nuwun. Yes. Ayo sebelah timur, urung enek perwakilannya penonton sebelah etan. Ayo. Lho, Edian saka meju. Wes. Joko ki ulakno awake sehat terus. Budal isu duwe dukun pijet spesial lagi. Lah. Lho. Ora apa-apa. Awakku ning kaya ngono abang pasel dhuwur to, Pun. Ono ki wis kondang ngono ki. Lah rada dhuwur kaya kuntet lho. Lah kaya kuntet lho, kaya kuntet. Kuwi buta asli lek ngono kuwi. Lah. Jere cemple songkel pedal listrik jerene. Gila. Hebat. Ayo deh, pas. Yo. Ayo ini lah. Hei, am dijogoni am metuang. Hei, iang setan itu kok. Oh, ning ngono.
ayo la yo ayo ril yo lo ayo pacutane Edis mulai klewer lho. Oh Edi dhisik ora padha karo Edi saiki lho le. Iya lo tenan. Waduh. Ya. Hei. Ayo dicoba lah. Lo. Yo. Bote dicokok bote bahaya bote. Woi bote bahaya bote. Hei. Ayo ril. Ayo. Ayo Arya. Lah gocana. Yo. Wah. Yeay, awas. Pecute kundet. Ayo dilebokne pecute kundet. Hei. Lo, karo bote. Lo. Kilo. Kadibon kilo. Dian. Kadibon lagi. Doi, lah. Ayo. La. Hok. La. Ye, la. Ya. Lo, etian. Yo, wayo. Asli kaya pembarangnya Senajaya isan. Yoi, lah. Oh, aduh, kok dilu.